Kita bakal ulun dandani wujud Brahmana supaya tanding sak bobot kalian pandhita ing mapan ana ing negara Ngastina Semar. Inggih, kula nyuwun pamit pukulun sing ati-ati aja kaya bocah cilik Semar. Apa samenika kados pundi salajengipun kula nenggo dawuh paduka apa menemban aku rak wis kandha to tok sumbering perkara memungsuaning Pandhawa lan Kurawa kuwi mengeneng Ratu Ndarawati karo Semar. Lah saiki ngene kanggo mbuktekake lahir batine adi-adi mule padha suwita neng kene yen to lahir batin kepengin rukun karo Kurawa, patine Ratu Ndarawati karo patine Semar pasrahke karo Werkudara apa dene Janaka. Kuwi miturut aku bab sing mathuk. Werkudara, nggih. Budhal ning Ndarawati. Yo. Aku njaluk bandane Ratu Ndarawati Werkudara. Wah, piye? Janaka aku ora iso wangsulan. Semanten ugi kula ugi mboten saged paring dawuh. Durna, kula wonten paring dawuh. Kowe ndak dawuhi ngetutna lakune Werkudara karo Janaka tekan Ndarawati. Aduh. Menapa kedah kula penemban? Iya, kudu kowe, kudu kowe. Aduh, aduh. Nggih, nggih. Wis niki kok ngestakaken dawuh. Werkudara. Nggih. Ayo ning Ndarawati ngrangket. Anak Prabu Sri Bathara Kresna. Wah, aku ora mentolo lan aku ora tekan nindakke gawean kuwi. Mbok liyane aku wae. Werkudara? Piye? Iki sing dawuh Penemban Dewa Wisa lho. Kowe aja nganti wangkal karo dawing Penemban Dewa Wisa. Kudu manut karo dawing Penemban Dewa Wisa. Manut ta? Wah, Kresna kakangku kuwi pepundhenku. Wiwit dina iki aja tak anggap pepundhen. Kresna kakangmu kae tak anggap yen to kuwi mungsa. Kuwi sing bakal bentek-bentekke Pandhawa karo Kurawa. Wah, aku ora iso Janaka wae. Kula iki mboten saged. Kowe iki jaka piye to, hm? Kowe seneng nek to Kurawa karo Pandhawa do perang Bratayuda. Kowe bunga yen to akeh para korban sing padha ora ngerti kentang ibune lakon padha blasah kaya babatan pacing. Kowe bunga keluargamu padha tekaning pati. Kowe seneng sanak sentaramu padha tekaning pati. Ngono apa piye? Ora. Nek ora menyang. Ayo Kresna dirangket. Piye iki jlamprong? Kula iki mboten saged matur. Kowe ora do piye-piye kok kaya rewel. Aja kaya ngono. Sing tetek tanggo tanggon. Mateni wong siji ning kowe rukun karo Kurawa. Lho pikiran, ning nek kowe ora gelem mateni wong siji, tetep Bratayuda bakal dadi sanak sedulurmu engko bakal ana sing tekaning pati ana ing Bratayuda Jaya Binangun. Milih endi? Milih endi, Werkudara? Yo. Aku urung iso matur. Kudu iso, kudu iso. Kudu tak aturake milih siji. Ngiklaske nyawa siji, kowe nyelametke nyawa pirang-pirang. Ning kowe nyelametke nyawa siji, kowe ngiklaske nyawa pirang-pirang. Petungan. Ya wis. Wah, mengko sing ngomong kudu aku. Mengko sing kudu paring pangandikan Durna. Piye to kuwi? Kok malah diwolak-walik iki? Aku ki mengetutke, kowe ki sing ngrangket Kresna, ora kok aku sing ngomong. Ora bakal tekan yen to matur karo Kresna kakangku. Aku gelem mangkat yen to Durna sing paring pangandikan karo Kresna kakangku. Monggo sing temandang aku. Loh, nek aku sing ngomong tegese sing ngrangket Kresna kuwi aku. Wah, gelem ngono ora gelem ya wis. Serasa mangkat nek ndi-ndi. Durna, kula wonten maring dawuh.
apa sing dikandhakke Werkudara mbok yo mbok lakoni. Kula sing ngematur. Iya. Wis ta Kakang mingkari ngendika Kresna kowe tak rangket. Ngontene rampung kok dadak tekan kono-kono. Wah, sampeyan ora ngerti kok Dipati. Kresna niki mesti jajar Sencaki. Ara. Neng nganti kula matur Kresna kowe tak rangket. Kresnane rong paring jawa Sencaki bres. Modar kula. Pun boten sawedi wong enten Werkudara kok. Werkudara harus Sencaki kalah cepet. Werkudara niku gede, alun-alun glendeng. Sencaki wis ces. Wis menjuto lagi bisa Werkudara. Jawadir mengguyan bungkik bakal miloro kowe aku sing tanggung jawab. Tenang. Yo. Mengke kula ingkang badhe tanggal jawab bapa penemban. Temenan. Inggih. Nek nganti ngapusi dicenono lho, kowe tak ajar dhewe iki. Ora ngapusi. Wis, nek tenan aku sing ngomong. Kresna, kowe tak cekel, kowe tak rangket. Engko nek Sencaki wis mlintir brengos terus tok junjung wae tok buang ning jaba. Yo. Nuwun sewu, Nger, kula nyuwun pamit. Menawa tumturna bidal sakmenika. Bidal sakmenika kemawon mangke mindhak kedalon. Nggih. Nyuwun pamit madhal pasinan Werkudara Janaka mangkal ayo. Yo, ngestoke dawuh. Duryudana kakangku aku nyuwun pamit, Koko Prabu kula nyuwun pamit. Penemban Dewa Wisa kula nyuwun pamit. Iya, Durna sing ati-ati tak arep-arep praptamu ning Ngastina nggawa bandaning Kresna. Oh nggih, ngestakaken dawuh. Bapa Penemban Dewa Wisa aku njaluk pamit. Iya, Werkudara sing ati-ati. Bapa Penemban kula nyuwun pamit. Surtite ati-ati duga-duga digawa muga-muga kasembatan panjangkamu ya Nggir. Anakku sak kloron Werkudara Janaka. Dina samengko wis bakal ana trontong-trontong pepadhang gegayuhamu. Matur sembah nuwun tanpa pepindhan. Iya mekaten monggo kula kanthi manjing salebeting kedhaton Kembul Bujana Ndrawina. Bapak Penemban. Iya, kuwi luwe prayoga Pati Sengkuni kula wonten dawuh Penemban. Budhana sangganing para sata Kurawa memanuki lakuning Werkudara padene Janaka. Yen manjen prapta negara Ndarawati tegese bocah loro mau mestu padha marang dawuhku. Inggih. Ning yen to mandeg dalan ora mentala mateni Kresna utawa Bondo kelawan Ratu Ndarawati. Ora usah dadak walangati kroyoken sak kurawamu. Aku ora kepengin meruh
uripe werku Darapa dene Janaka ngestaken dawuh Paduka penemban. Nyuwun pamit madhal pasilan, sing ati-ati aja kaya bocah cilik bawan wonten dawuh. Babar pisan budhanu kang padha sibengsun kundur ngedhatun. Kawula nonton ngestaken dawuh. Parmadhal pasilan, sing ati-ati sampun kados lari alit paman loso jener. Purna gantining paranggilan. Sanadya sukundur kedhaton celuk saking dampar kethul kenampit gambaran gading kadhirangken sanggyaning poromban cedhi manggung ketanggung Joko Paloro ingin sami ngampil upacaraning keprabun kawis tinggal saking Mandrawa tindak Nyosri Naranata lamun kanthi non saking Mandrawa kaya tansah sesanti kamulyane. Dewa Narpati Dewi Nares Swara Kresna Kalangkung Kresnaniro Kalangkung Kresnaniro marang Diabanon Sinawi Waladala wah gugu karepe dhewe atus kon karo Mandura niatku mung kepengin nuhoni dawuh timbalaning kadhangku Yayi Prabu Duryudana supaya sowan ana negara Ngastina bareng aku weruh suwaning Werkudara Janaka rasaku kaya wis ayem dina samengko bakal kababar jagat anyar ya kuwi rukuning Pandhawa lan Kurawa lah kok malah kuwalik Yayi Prabu Duryudana ngurung jago wiring kuning malah ngrasani marang
setan ing kandhang Wayu Prabu Ndarawati. Wisa dewa. Dewa wisa kowe nyeng bakal ngrangket karo adikku lanang Yai Ratu Ndarawati. Sadurunge kowe ngrangket marang Yai Prabu Ndarawati tak kandhak karo adikku lanang mbuh dadi mupalke. Jaring ratri linenggak cangganira kapisanan ning prang Bratayuda linenggak kapisanan ning prang Bratayuda walu gembol manyar-manyar duk ning dungkul wana dadyala salah sati wana Werkudara Durna bapakku piye Janaka kula wonten maring adawu bapa menemban bareng saya adoh lakune awake dhewe saka negara Ngastina lha kok katon cawus guwayamu tak sawang-sawang katon rengu pasuryanmu ya ngger ora usah dadak wedi kowe aja nganti kuwatir maraca dawa nam-namen jroning atimu petung-petungan nganggo nalar sing ganep digelar digulung. Kowe kudu negake marang kadangmu tuwa ya kuwi anak Prabu Ndarawati. Yen anak Prabu Ndarawati kelakon dibondo, diaturake marang begawan-begawan Dewa Wisa. Kowe bakal rukun marang para Sata Kurawa. Mataun-taun nggonmu mbok jongko, mataun-taun nggonmu gayo marang rukuning kulawarga ya kuwi sawarga Prabu Pandhu lawan Sang Adipati Destarata. Persasat kaya wis ora bakal bisa kelakon nanging dina iki. Mesti narbuka lawanging karukunan antaraning pendolan Kurawa. Wah, yo. Wis madhep mantep tekadku nggonku bakal boyong Kresna kakangku. Semantur ugi kula bapa menemban kula ugi sampun madhep mantep. Upamane mengko anak Prabu Ndarawati suwala ora gelem tok boyong. Aku ingkang bakal ngrudha paripeksa. Upamane ana sing betengi anak Prabu Ndarawati, kaya ta Setyaki, Udawa lan sak piturute, kabeh Nayaka Ndarawati padha betengi marang kowe. Mesthi bakal tak singkirake. Wah, muga-muga sarana nggonku mentala karo dulur-dulurku Ndarawati. Dadi pancatan mulyaning para Pandhawa nggone manunggal karo Sata Kurawa. Syukur, syukur, ora sandadak walang ati. Ora sandadak sangga runggi. Ayo mlebu laladan negara Ndarawati aku kok bawa matur marang sang anak Prabu Ndarawati. Yo Durna bapak kaya tak dherekake monggo bapa menemban kula dherekaken. Thank you.
Sapura Wadyabala. Sata Kurawa ing nalika semanten modhol tindhaipun Raden Werkudara miwah Raden Arjuna. Sumawana Begawan Durna. Eling-eling wataing para Sata Kurawa. Tansah kedunungan watak adigang, adigung, adiguna. Ngendelake dumeh kadang noto. Bila sarwi padus kawi gotosanipun moro kawulo. Ganyaru mampah minggar gomedun jurang ingekini hari obor among kebiareng lidah kulawan nadit. Nalika semanten datan kawusun udah lumampah neno gandoko capoe mapan wonten negari Dwarawati. Sang Noto Prabu Sri Bathara Kresna nedeng sak pejagong kelawan ingkang rayi satring garbo ruci Raden Harya Setyaki. Tuwin pepatih Widoro Kandang rekena patih Udawa dadak kejo tinggali Sanata ing Ndaraka mulat cawanipun rawuhipun ingkang raka ing Mandura Sang Prabu Baladewa dadi kurawalan inggale Sanata ing Ndaraka wau sigra ngracarani tedhak ing ngraka ing Mandura Prabu Baladewa. Oh,
Sinungwati Sinungwati jagat kinari among Mbak lumemba ombak ing samudra Hawito dedenceng dencengan Hong Miwang suk mono madin luwi ono sasmintaning sun jagat wasisaning upodoro Nun sewu koko rabu Adamel kaget sotaning manipun ingkang rayiing Durwati paduka rawuh wonten ing projeng Dwaraka Kaka Prabu kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk yo Kresna tak tampa adiku di adiku Yai Ratu Dwaraka ndak tampa sira si adi atur pangabekti lawan Kakang ora liwat Budyastawaning pun Kakang tampanana kula pundi nggo jimat paripen dayana ing kasantosan Kaka Prabu kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk Kaka Prabu setyaki ndak tampa ora liwat pangestu nipun Kakang tampanana kula pundi nggo jimat paripen dayana ing kasantosan sinuwun kula ngaturaken bekti kula kunjuk yo Kakang Pati Udawa ndak tampa tiba padha-padha dipun prayogaken anggenipun lenggah sinuwun Kakang Pati Udawa kaya suara kora kepenak praptaning Baladewa ana ing praja Ndwarawati Kaka Prabu nggih sumengko pengawak bodran damar sasi gita anawung wigatos menawi dipun keparengaken kula badhe nyuwun dawuh wonten menapa Kaka Prabu Kresna wonten paring dawuh praptaning pun Kakang iki sayekti ora saka negara Mandura nanging pun Kakang keplayu saka negara Ngastina lho kepelajar saking negari Ngastina yo sababipun menapa jernyatanipun Maduka menika menika dados pengayomanipun para sata Kurawa teka Maduka paring dawuh kepelajar saking negari Ngastina Kresna kowe tak kandhani yo Yayi waktu dina iki tak jaluk Yayi Prabu Ndrawati tata samapta ing gati sawiga ing diri menapa sababipun Maduka maring dawuh mekaten Kresna Ngastina ngurung jagung wiring kuning Ngastina ngurung jagung wiring kuning mongko ingkang pengawak pandhita arane Dewa Wisa nalika semana pun Kakang tinimbalan dening Yayi Prabu Duryudana supaya sowan ana ing negara Ngastina batinku nalika aku prapta ning Datulaya Adimulanang Werkudara Janaka wis mapan ana negara Ngastina tak kira yen ana rembug ing wigati lah kok jebul Werkudara karo Janaka suwita karo pandhita anyar katon sing jeneng Dewa Wisa Kaka Prabu menawi namung perkawis Werkudara kalian Janaka suwita lan Brahmana menika kula kinten nam menika bab ingkang limrah jernyatanipun Werkudara lan Janaka menika satriya ingkang tansah kepingin necep ngelmunipun satunggiling Brahmana wonten pundi papan sauger wonten Brahmana ingkang kondang kaloka Werkudara Janaka mboten badhe kantun tansah ngudi ngelmu dateng Brahmana menika kala wau ya bener ning iki ora bab perkara Werkudara gone suwita marang pendhita mau saka pangrasaku Werkudara lan Janaka iki mau dikrenah utawa diblithuk dening para sata Kurawa liripun Paduka paring dawuh mekaten dasaripun menapa nalika aku sak pejagong karo Dewa Wisa dheweke tak takoni apa to sababe suwita marang negara Ngastina Dewa Wisa nalika semana paring pangandikan sarta tutur kawan pun Kakang yen to dheweke mapan negara Ngastina kuwi sabab kebrebeken marang ngumandanging pawarta kang aran Bratayuda Jaya Binangun ya kuwi peranging Pandhawa lan Kurawa mula Dewa Wisa katone pancen bener becik kang dadi tumindake bakal murungake Bratayuda Jaya Binangun monggo saka pitungane pun Kakang jangkaning dewa kok ora bakal bisa diwiradati nadyan titah kaya ngapa kekuatane ora bakal bisa miradati marang jangkaning dewa mau inggih leres pangandika paduka lah kok dewa wis arep murungake Bratayuda Jaya Binangun
Dewa Wisar purungake Bratayuda Jaya Binangun sarana ngrukunke Pandhawa luwe-luwe. Bareng dheweke tak takoni. Dasarmu apa arep ngrungake Bratayuda Jaya Binangun? Akeh-akeh ngene matur kelawan pun Gagang. Tundone pepuntone nalika dheweke ngendikake Bratayuda iki bisa digagalake, Bratayuda iki bisa dibirat. Lamun ana menungsa loro ning jagat iki kudu sirna margolayu. Mergo menungsa mau ingkang bethik-bethike Pandhawa lan Kurawa. Wondene ature Dewa Wisa lawan pun kadang wing Mandura. Wong loro sing bakal dibondo sarta dipateni mau lali kejaba amung adiku lanang Durawati ing ngangka loro Semar Badranaya. Kresna iki kudu bab sing endreng nang iki perkara sing abot. Nitik marang wujudaning Dewa Wisa tak kira kae pandhita ingkang pilih tanding bobot ing yuda. Mula yen to nganti ana apa-apa, si adi kudu tata-tata sawiga ing gati sangapta ing diri. Aja nganti si adi bisa diblethuk dening para Sata Kurawa, gedene si adi iso diboyong marang negara Ngastina. Koko Prabu, nggih. Menawi tetela Dewa Wisa menika utusanipun adil, tegesipun utusanipun ingkang damel jagat sumados sak mangke dados sarana sampurnaning gesang kula. Kula namung boten badhe selak jerep yang gesang wonten alam Padang menika, namung dagang tuna andum bathi, yen bathi bathine sapa sing didum, yen tuna sing dibakul apa, tiyang gesang menika tanpa pawitan menapa-menapa. Menawi sak mangke dipun pundhut dhateng panguwasaning Gusti, srana medal margi menapa kemawon, kula namung pasrah. Aja ngono, Kresna. Aja ngono. Nitik blegere Dewa Wisa iki dudu utusaning adil. Ingkang bakal paring dalan kasampurnaning jadi. Mula waktu dina iki aku percaya ora suwe meneh kongkonane Dewa Wisa mesti prapta ning negara Durawati bakal mboyong sira Yayi Prabu Kresna marang negara Ngastina. Kresna ing tansah marang pamaring sukma sinukmaya pinaya ing asepi sumimpen telenging kalbu. Pambukaning warana tarlen saking liyep layaping aluyup. Dereng paripur samimbal wacana. Kasaru rawuhipung Begawan Durna tuwin praptanipun Raden Hari Werkudara Iwah Raden Janaka Kakyat kadru kasanata Durawati wau. Kang kiyare wangsit pindho kembang
Pindha kembang ngacaping tawang susuh angin ngendi ngone. Susuh angin ngendi ngone. Mboten manglik menika kados bapa Durna ingkang rawuh wonten ing Darawati bapa Penemban. Kula ngaturaken karaharjan rawuhipun bapa Durna. Ah, kandhap blekuduk swaru gembel semaranti semaranti hawela hawela. Tansah pinaringan ing kawidadan ing sami kula sowan kula ngger. Kemarang kula ngaturaken salam taklimipun ingkang bapa ing Sukalima inggih Penemban kula tampi. Werkudara slamet to, Di? Ya, slamet. Arjuna slamet. Iya iya inggih Koko Prabu. Tansah pinaring kawidadan ning sambikala bekti kula kunjuk. Iya iya tak tampa pangestuku tampan ana ya Dimas. Inggih kula pun dinggo jimat. Bawa Durna wilujeng. Oh inggih inggih mbok ampun kados ngaten to, Ger. Wong sing jeneng Daya kok ling bagake nganggo getak ki ra ya ora jeneng ora sopan santun to. Sampeyan wilujeng napa mboten? Wilujeng, nek wilujeng ge syukur. Oh inggih inggih. Wis deg-degan aku urung-urung. Warga Dora selamat. Yo selamat. Syukur. Janoko selamat. Koko Prabu Wilujeng syukur. Koko Prabu ini kok sengal lho. Yo men. Iki tekan kini kira urung mengar boyong karo siro Yayi Prabu Ndorowati. Sing hati-hati, sing hati-hati. Kakang Mas kulo ngaturaken bekti. Senjaki tak tombo. Kakang Mas Janoko kulo ngaturaken bekti. Yo yo senjaki gak tombo. Senjaki. Aku kok ora tak bagekke, Senjaki. Bapa Durna wilujeng. Oh iya, selamat selamat syukur lah ngono lho. Kowe karo aku ki rasa dadak memungsuhan, rasa dadak padha regejegan. Aku ki pendhita, kowe satriya. Satriya karo pendhita ki manunggal dadi siji bisa mujudake ayem ayem tentrem. Nggih. Ngono ya Senjaki, sesuk menawi rasa dadak memungsuhan karo aku. Mboten, Bapa Durna mboten. Kulo ngabekti kalian panjenengan. Syukur, syukur. Ayem aku. Bapa Penemban wonten dawuh, Ger. Wonten menapa Bapa Penemban rawuh wonten negaring Darawati? Ah, menika ngaten nggih, Ger. Sawan kula menika mboten saking pikajengan kula piyambak, namung kula menika ngetutaken anak-anak kula Werkudara kalian Janaka. Ing anak kula Werkudara kalian Janaka menika nampa dawuh pangandikanipun bapa gurunipun inggih menika pun Begawan Dewa Wisa. Lho nuwun sewu, gurunipun Werkudara lan Janaka menika rak panjenengan rumiyin rumiyin. Sampunika sampun lulus. Sampun paripurna Werkudara anggenipun meguru kalian kula, tumuli samangke mlebet wonten ing pamulangan malih inggih menika gurunipun Begawan Dewa Wisa. Oh ngaten nggih nggih. Kersanipun adhi kula kekalih menika menapa? Ah, menika ngaten, Ger. Werkudara kalian Janaka menika lak rampun suwita Begawan Dewa Wisa. Kacariyos Begawan Dewa Wisa menika kepengin murungaken Bratayuda jaya binangun. Perangipun Pandhawa lan Kurawa. Nuwun sewu, menika rak gegayuhan ingkang sae to, Ger? Gegayuhan ingkang luhur. Beda menapa to perang menika dipun jangka? Jernyatanipun namung badhe pecah. Namung sami nandang tatu tuwin sami pecah sia wonten ing mabdaing peperangan. Inggih, menika sae Penemban. Ah, menawi sae Begawan Dewa Wisa menika semanten utusan kan Werkudara kalian Janaka menika ngaten. Saratipun purunging Bratayuda menika wonten kalih. Inggih menika setunggal pinuju ke kalih. Kalih tumuju wonten ing angka setunggal. Ing antawisipun setunggal kalih kalih menika dipun gabung dados tiga. Wih, sing hati-hati Koko Prabu kendel. Ya ya aku kuwatir nek nganti si adik ngok ora prayitna kok dibethok karo Begawan Durna. Kaene omong ki nggunakake jaya kawijayan, nggunakake panggendam, aja nganti lali. Inggih Koko Prabu. Setunggal saratipun menapa? Setunggal saratipun inggih menika Pandhawa lan Kurawa kedah rukun. Lajeng angka kalih Kurawa lan Pandhawa kedah rukun. Lho kok mung dipun wolak-walik kemawon mboten pikantuk kok nggih. Menapa malih kok di mboten dipun wolak-walik? Werkudara. Iya. Oh, piye iki aku kok dadi ra iso omong nang kene? Wah, kowe kudu mentolo, kudu tegel. Ora Werkudara jane eneng apa to? Coba si Adi matur karo Upun Kakang, syarate apa urunging Bratayuda kuwi syarate apa? Wah, syarate eneng loro.
Siji Bapa Durna sing arep ngendika. Loro Bapa Durna sing arep ngendika. Wo Trandala iki malah dikeke wong tuwa. Bocah kok ora gelem omongan dhewe. Janaka Janaka kowe matur Janaka sarate loro matur marang Kakang Mundurawati. Koko Prabu. Waleh-waleh menapa? Syarat kalih perkawis menika istripun setunggal. Inggih menika boten sanes kejawi anu. Anu apa? Inggih. Menapa menika mbok menawi umpaminipun kadosta. Iki amang ngapa kowe iki? Wah, Durna. Ngapa? Aku wis omong yen aku ora bakal tekan matur karo Kresna kakangku. Ayo to, Werkudara, sing tekan. Kowe iki satriya lho, kowe matur karo kakangne kok ora tekan iki apa? Ayo, gek omong. Gek omong, syaraté loro ya. Oh, nggih nggih nggih, nggih, kula badhe matur. Bawa Durna ngendika? Nggih, nggih. Ora ngendika tak peksa. Nggih, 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 nggih. Wis ya omong. Aduh, Werkudara, aku teratapan Werkudara. Kok dadi kaya ngene kanane. Wah, ge omong. Menika ngaten, Ger. Syaratipun setunggal inggih menika kedah bondo ratu cinema. Engkang ireng cinema. Bapa Durna. Apa Janaka? Cemani. Iki pancen tak plesetke mergo aku deg-degan tak kandhani. Pancen tak plesetke. Iku menika Nalendra ireng Cemani nggih mboten sanes kejawen nang paduka anak Prabu Ndarawati. Ing ngangka kalih kedah syarat srana iki menika suwun Semar Batara kedadipun bonto wonten garing Astina. Mangga rumiyin. Nalendra ireng Cemani menika kula. Mbok menawi kula namung ngaturaken Nalendra ireng Cemani menika nuwun sewu menawi panjenengan kraos nggih. Eh syukur Ger, syukur. Nek ngaten panjenengan tresna kalian para Pandhawa. Tentu kemawon panjenengan menika remen menawi nyumurupi Pandhawa kan Kurawa menika manunggal dados tunggal. Bapa Durna. Wonten dawuh. Nun sewu. Kula badhe nyumriksa Bratayuda menika sinten ingkang kagungan damel? Lho, sinten? Undangan dereng wonten kok nggih. Ingkang kagungan damel menika jagat. Tegesipun sing duwe gawe menika dewa. Nuwun sewu kok wonten titah ingkang mantun badhe mulungaken Bratayuda menika kula nuwun sewu lajeng titah menika janjane rupane kaya ngapa to kula tak kepengin weruh. Wujude kaya ngapa Dewa Wisa menika lho. Lah kok ngedape-dapi temen. Ing atase pendhita durung karuan kula niku dereng tau ngerti jenenge Dewa Wisa. Lah upama kula niku wis mireng ana pendhita ampuh jenenge Dewa Wisa kula menika mboten kok pitados sakwetahipun ning setengah pitados amargi sampun ngertos kondangipun. Lah wong kondangipun kula menika dereng ngertos kok kepengin murungake Bratayuda menika nuwun sewu lho. Wujude kaya ngapa? Oh, panjenengan menika sampun kados pengaten, Ger, panjenengan kados ngaten. Menika kula namung ngestaken dawuhipun Begawan Dewa Wisa. Panjenengan kedah purun kula boyong wonten negari Ngastina. Menawi panjenengan boten purun kula boyong wonten negari Ngastina, ingkang badhe ngrudha paripeksa dhateng panjenengan, anak kula pun Werkudara kaliyan Janaka, inggih muridipun Dewa Wisa. Oh, ngaten to. Inggih. Werkudara. Oh. Kowe arep meksa karo aku to? Ya ngono wae piye? Wah, yen pancen Kresna kakangku ora kersa tak boyong. Aku sing bakal meksa. Yen pancen kowe miso meksa pun Kakang, ayo mara gage peksonen. Ayo, aku peksonen. Bandanen tanganku kerincungan sikile Nata Ndarawati. Apa kira-kira adi kula nang Jodipati iso mbondo Nata Ndarawati? Ayo coba wae piye? Dicoba wae piye? Yang mancan kue kurang sekti rumang samu kurang digdaya wong loro sekalian Werkudara karo Janaka ngerubuta Nata Ndarawati kira-kira iso menang ora karaku. Yang kong loro kurang wong telu babar pisan angger pin kula mboten tumpun-tumpun lho nggih. Kula menika menamung MC ingkang tumandang menika Werkudara kaliyan Janaka. Wah, aja ngono Durna bawaku. Iki gaweane wong telu kudu didandani Werkudara. Owo. Kowe iki janjane ngerti ora to? Hmm? Kowe kuwi rumangsaku wong sing wis dunung ning kaya wong kang kurang dunung. Lire piye? Wong sing wis ketemu karo gustine iki mung siji, ya kuwi Werkudara. Kowe wis entuk sastra cetha paripurna ning wangsit. Sastra Jendra Pangruwating Biyu.
wujuding tirta pawitra maning suci sapa sing entuk wujuding tirta pawitra maning suci kuwi bening lahir lan batine apa to tegese bening lahir lan batine kuwi ngerti marang lelakon agal lan alus ngerti lelakon lahir lan batin lah kok jebul dina iki kowe kutung nalarmu lamur paningalmu kowe ora iso nyawang karo dewa wisa kuwi sapa kok kowe deku-deku ning ngarepe dewa wisa kuwi sing tok goleki apa coba upama diukur aku iso ngukur ngelmune dewa wisa kuwi ora ana sak kukumu ireng tak kandhani lah kok dadi kowe ketayangan crita karo dewa wisa kuwi sing tok gayuh ngelmu apa sing tok goleki ngelmu apa Janaka kula wonten paring adab kowe bola-bali dadi pendhita to kowe bola-bali dadi pendhita kowe tau tate dadi pendhita begawan ciptaning ngarga kelasa dewa wae padha lirip karo kowe dewa wae padha nyembah karo kowe lah kok kowe suto karo pendhita sing durung karuan jluntrunge durung karuan ngelmu iki sing tok goleki apa terus kowe percaya karo pendhita sing bengkanane mau bakal murungake Bratayuda Jaya Binangun kanthi syarat srana patine kadang mutu Indrawati kuwi coba aku tak takon karo kowe kowe iki satriya-satriya do nalar apa ora Werkudara Janaka Kresna, Kresna, kosek. Kowe aja ngunek-unek karo Werkudara karo Janaka, tak jabel basaku. Aku ngerti nek panjenengan kowe iki ratu pinter, kowe iki ratu sing digdaya. Ning aja mengaruhi karo Werkudara karo Janaka. Iki wis padha sayuk rukun tembayatan karo para sata Kurawa. Wis padha manunggal dadi siji, kepengin wurung Bratayuda Jaya Binangun. Lah kok semune kowe ora cocok yen to Pandhawa lan Kurawa padha rukun. Nek ngono kena tak pestekke. Sing dadi tok sumbring perkara ning jagat antaraning Kurawa lan Pandhawa iki ming Nata Ndarawati. Bener ngendikaning Begawan Dewa Wisa. Yen Nata Ndarawati iki sing dadi tok sumbring dumadining Bratayuda Jaya Binangun. Oh, lole, lole. Kentos walu gembal moncong-moncong dunan jungkel wono jajar wono jamaah bebek nang sampe turute. Cecok kowe menungsa sing dadi tok sumbring angkara murka ning jagat iki. Oh, kene ngono. Sirna Nata Ndarawati, katon jagat iki ayem tentrem nering sapa. Putar kowe. Bagus. Ngono kuwi sing tak anggap satriya tenanan. Ora usah dadak ngenteni apa-apa. Bres. Ben jengkelangku andane model. Kula mboten mentala Kakang Prabu dipun. Kuwi manungman kados mekaten bener. Kowe iki senopati. Sapa sing arep nangkap marang Yai Prabu Kresna? Kudu kok singkirke. Iki Setyaki. Setyaki. Kuwi dipanggil. Sing akon sapa? Sing akon kowe Jata Sudarna sapa? Mboten wonten. Lho, dasarmu apa? Sengit. Dasare sengit kok Jotos. Kula mboten mentala panjenengan dipun unek-unekake kalih Begawan Durna dipun manuman. Idune muncrat-muncrat. Aku ngerti dhewe. Untune pasangan arep copot barang. Kok Prabu? Nggih. Kendel rumiyin menika perkawis kula kan Setyaki. Kendel lho, aku ora entuk omongke jeruk piye bisu piye. Ning menika perkawis kula kan Setyaki, Setyaki wis kurang ajar. Lho, kurang ajare Setyaki mawon ngoten iki. Setyaki nglangkungi panguwasipun Ratu Ndarawati. Kok diarani nglangkungi panguwasaning Ratu Ndarawati nggon apa? Sampeyan ngaten mawon, panjenengan kendel mboten, nek mboten kendel kondur ning Mandura. Ayo kondur. Ayo kondur, kondur bebarengan. Kok nyanyian TK barang isih hafal. Sing ngakon sapa kuwi Jotos karo Durna? Mboten wonten. Nek ngono panguwasaning Ratu Ndarawati iki kalah karo Setyaki. Mboten. Lah kok kowe ora tak dawuhi kok Jotos Durna? Kula sampun matur sengit. Sengit ki ora dadi ora kena dadi dasar. Mboten nggih nggih kajengipun. Pokoke Durna ketok Jotos. Nah, sip ngono kuwi srawuh. Ketok bres. Lah iki. Kakang Prabu kendel. Oh. Nek mboten kendel kula mboten badhe tumut-tumut pras menika. Mengke kula tinggal loncat. Lho, nendi? Aja.
aja lunga, aja lunga iki piye? Aku ora ngeparengake kowe njoto sedurna, mengko ndak kriwikan dadi grojogan. Iki. Ora kena. Iki ngestaken dawuh. Lah kejaba nek aku iki wis dawuh. Upama aku wis dawuh, Setyaki Durna iki kok malah kadak Jatasana kuwi sak karepmu aku rung dawuh kok kejaba nek aku wis dawuh. Setyaki Durna iki kok kurang ajar Jatasana. Sedika ngestaken dawuh. Syukur, syukur, keterucut omonganmu. Mulai dan ki, aku kimi ngomong upomo aku dawuh, kowe Jatasana entuk lah. Kau mengupomo kok mangkat menunggu wong jenenge wong cakcek. Setiap kiki wong cakcek satria sing tanggap ing Sasmito, tanggap ing Sasmito. Yes ben ora apa-apa. Eh Jatasi terus lagi, kok Prabu ngopo? Menika wonten negari pundi? Dorowati. Sing dadi ratu sapa? Ha situ. Panguwasipun wonten astanipun ingkang rayi, panjenengan mboten kenging tumut-tumut. Lho ora entuk-entuk, ora entuk melu-melu piye? Aku gedhe karo Begawan Turung karo Werkudara karo Janaka le padha lali, karo Purwodasina arep bonto karo Yai Prabu. Ning menika perkawis kula sing arep dibonto sapa? Lho, Yai Prabu. Sing arep dibonto aku ora apa-apa kok sampean ora dibonto kok bingung iki ngopo? Lho, ayo kuwi. Kok aku kok bingung iki ngopo? Sampun panjenengan kendel mawon. Kula tak merpeki Setyaki. Aku melu. Ning meneng lho. Ora kena melu-melu lho. Melu kena ning meneng. Meneng ning jaluk apa-apa ora apa-apa. Lho. Ora kena panjenengan ngawi nganti ngicok-icok Setyaki titenono. Kula sing ora trima. Melu kena ning meneng. Ya, aku meneng. Setyaki. Setyaki aja kaya bocah cilik. Kena melu ning ora kena omongan. Oh, aku kok ndur itu omong ki piye to iki? Setyaki mrene. Sendika. Karmu piye to? Mboten pripun-pripun. Lho. Kok Jatasi Durna? Lah panjenengan dawuh. Aku ki ora dawuh. Aku ki mau muni upama aku dawuh karo kowe, Setyaki Durna Jatasana kok brubut melayu. Mireng kula Setyaki Durna Jatasana. Heeh, aku krungune ya ngono. Aku krungune ya ngono, seksine ana. Kakang Prabu Kendel, ora perkara meneng. Nek krungune aku ya ngono. Panjenengan niku gawe-gawe, sing gawe-gawe sapa? Ora ana wong gawe-gawe. Ah, panjenengan niku ngayal kok sandane. Meneng ora? Ora meneng tak tinggal lunga. Aja. Aja lunga, aja lunga. Ya wis aku meneng. Sing krunguku ngono kok. Kau Prabu mirengipun Setyaki Durna Jatasana. Bener kowe, kowe bener. Kula mirengipun iki ngaten. Lah iya. Masa swara kok iso molak-malik. Kan enggak mungkin. Iki. Aku iki omong upama kok ora kok tak kon Jatasi. Lah aku ora krungu upamane, aku ora krungu. Kakang Prabu. Kondur mriku. Omo. Wong ning kene kok kon bali lah. Setyaki ora kena, nek kowe pancen satriya tenan, mungsuhmu ora Durna, ning Durna kuwi nggo murid loro. Sinten? Werkudara karo Janaka. Wani apa kowe? Wanun. Wani sak leleng. Wani. Wanun. Wani tenan. Wanun. Lho, padake Senopati Ndarawati kuwi wong biyen-biyen, wong cepece. Setyaki Senopati mesti ditantang karo Werkudara Janaka kuwi, ah, kecil. Iki, ha iso. Rumangsaku kok kaya tumben tok tutup to. Kau Prabu ini lenggar atau mburi? Ya. Loh, ini kok maju? Oh. Kau memburi kok malah maju? Ra? Wani, kau wani. Wadun. Nek wani Werkudara Janaka pedoke. Kau ngajar Durna, Werkudara Janaka mesti ora trimo. Nek pancen wani pedoke. Sendiko, ngestaken dawuh. Padake cah loro saudut, telu saurupan. Arepa cilik mung sapa gedhe, tonton menang sapa.
Jos tenan. Cah kendel tenan. Elok tenan. Wani tenan kok ora. Lah iya wani wadahku. Yo ngawur kok senengan ora. Werkudara karo Janaka musuh saiki rung karoan menang Werkudara Janaka wong salah ki bakale mesti kalah. Percaya karo aku. Niki ora didemek nang nggon bokong to. Katoke kala remotrok-motrok. Yo katokan us. Ditonton mawe yo. Ayo didelok menang sapa? Aku mbotohi Setyaki. Nggih monggo. Kebaranggul munggih ngayudo bawatnya bentar ong kebabaknya munggih ngaloko ong Setyaki wonten dawuh kamas wong kang kaya kowe, kowe ora weruh yen to Bapa Durna kuwi gurune Janaka. Sapa sing wani jempalani kalahan Bapa Durna, mungsuhe Janaka? Nyuwun pamapunten. Menawi Kakang Mas badhe mbelani Begawan Durna. Nyuwun pamapunten menawi ingkang ngrayi sampun kinten wantun dhateng tiyang sepuh. Ning kula kudu isa ngayomi karo Nalindra Ndarawati merga kula senopati. Yen pancen kowe isa ngalahke Janaka ayo. Neng kene ditemtokake Setyaki apa Janaka sing tekaning pati. Monggo kula ladosi ning nyuwun pamapunten ora sandhatak walangati Setyaki ketokno kasudiranmu cah bagus. Kowe Setyaki. Kowe nek banting Janaka kuwi padha karo kowe wani karo aku. Lho, sebabipun. Kowe ngerti ora to? Tak critani Wisnu kuwi binelah dadi loro. Siji ning Nata Ndarawati, sijine ning Janaka. Mula Janaka karo Kresna kuwi bane kaya dene kembang karo sarine, geni karo urupe. Yen kowe wani karo kadangmu Madukara, kowe wani Milara, kowe padha karo Milara kadangmu ing Ndarawati. Waduh. Lajeng angin kula males kalian Raden Janaka kados pundi? Ora kena males. Lho, ora mutu kuwi. Kosek to iki ora mutu nek carane kaya ngono kuwi ora mutu tegese ora adil. Setyaki dijotosi sampe nek dhewe kok Setyaki arep balas kota pengen iki piye? Nuwun sewu to, Kakang Prabu wau pun janji to, melu kena ning ora sah omong. Anjo piye? Oh jeneng wayang kok ora omong iki piye? Pokoknya pun ngendel, Setyaki ora kena males, dikapak-kapaknya ora kena males. Ini nek karo Werkudara sak karepmu, maleso sak karepmu. Ini nek karo Janaka aja males. Menawi kaleng Kakang Mas Werkudara entuk, menawi kaleng Kakang Mas Sarjuna ora kena males. Dosundi Suramutu.
ora mutu nek carane ngono kuwi aku kuwi nek umpama dadi kowe aku wegah kono yo ngono. Wong gelut ora entuk males Senopati ngendi? Gelut ora entuk males ki cara ngendi? Lah menika. Nek cara aku diwales ora apa-apa, wis ora apa-apa. Nek kowe males padha karo kowe males nglarani aku, padha karo kowe wani karo aku wis ora masalah. Mung padha karo kowe kok. Ora padha karo sama dengan. Surabaya sing penting kadangmu ora lara sing tok wales Janaka perkara rasane iki wales karo Tundrawati ora apa gelut ta dadine peraturan iki jero cara ngendi. Terus blas ngono blas ana nganem bus kowe nganter bus ngono aman dadi penaban nonton ora aku ora bas ora aku cara ngendi. Koko Prabu kendel. Aku ora iso nek kon meneng. Mergo kowe ora adil, setiaku ora entuk balas. Nek karo Werdura entuk balas karo Janaka ora entuk balas iki arepe piye? Pokoke kowe ora entuk balas. Wis kono majune. Lho, lah iki ku nek nganti mati piye? Mati ya wis Senopati ora kudu wani mati. Lho, piye to iki? Senjangi ora entuk balas kok nek mati piye? Kajengipun mboten menapa-menapa. Panjen gesangipun Setyaki menika kinarya tumbal negari Ndorowati. Lho kula nyuwun pangestu kok Prabu. Upami kula kedah pejak badhe kula lampahi lahir batin. Kok ora mutu kok. Ora bener carane kaya ngono kuwi. Setyaki iki Senopati. Senopati kon gelut kok ora itu bareng iki cara ngendi aku tak takon karo kowe. Menawi wonten lepatipun ingkang rayi kula nyuwun pangapunten salaminipun gesang kula. Muga aku ga Senjaki aja omong kaya ngono. Mbah Senjaki kuwi aja ngucap kaya ngono. Nyatanipun kula sampun dipun ikhlasaken dening Koko Prabu Ndorowati supados kula pejawon ning pabaratan Kresna. Ya ngono lho Kresna. Mboyo ta wene kalodhangan Senjaki bales. Kowe aja saklek-saklek kaya ngono. Rawate kasilawane aku iki. Mun sewu panjenengan niku Baladewa apa Petra? Kok nembene iki lho kula ngertos nangis e Baladewa kok padha karo Petra, Petra ndasmu. Kok Prabu kula menika ratu lho, kaya lho Senjaki iki lho nangis brebes pilih iki. Ora itu bales iki carane piye? Sampun dipun ikhlasaken. Kula nyuwun pangestu kok Prabu, kok Prabu Ndorowati menawi wonten lebat kula, salaminipun ladi panjenengan kula nyuwun pangestu. Kula badhe pasrah. Saumpami kula pejah wonten ing pabaratan kula ikhlas. Setyaki. Wah, Kresna banget ten. Kowe iki dadi ratu ora adil. Ditangisi malah minggat. Menungso apa? Ayo, ojo menang baik. Walesen Janaka. Jaluk mati cara piye? Mati dening aku. Aduh. Aduh. Mesake. Senjake ditutuki kaya ngono ae. Mesake. Diseket kene mriki. Dijawel kene mriki Setyaki. Ha, rak ngono. Setyaki kono rene. Inggih, kene mriki. Ha, kuwi tegese ana kalodhangan. Pak kawan ini nih. Wonten dawuh. Ora usah dieman, ora usah dimesakake panjen iki pakaryan kula. Aja omong ngono. Aja omong ngono. Ora mangsaku kok do kaya cacine kabeh kok Prabu lenggah. Yo yo. Setyaki, wonten dawuh. Aku ki tresno karo kowe. Aku ya sayang karo kowe. Malah medeni suwe. Aku ora bakal mentolo karo kowe. Nggih. Ning kowe tetep ora entuk males. Lho, piye kuwi? Wong kon gone ning kowe tetep ora entuk males ki piye? Setyaki, kowe supaya ora ngrasake lara, supaya kowe ora iso tekan ning pati, kowe tak paringi ngambil menapa? Sekar cangkok Wijayamulya. Hestu napa? Loh tenan kok mbok jenggelek. Wah, matur sembah nuwun. Ning tetep ora entuk males.
kowe kena pamer, dijotos ora apa-apa, ditamani pusaka ora mati kowe kena pamer. Ning aja males. Oh iya, mboten apa-apa. Nyo. Lho kok malah kaya mbanggula cupacup. Ku tak jotos tenan lho. Mbanggula. Iya aku tahu tuku wisata tahu tuku ngene iki. Wis tahu tuku ngene iki dimot turun dalan. Menika Sekar Cangkok Wijaya kok mbanggula cupacup dengkle apus. Wis gek dipasang ning kancing gelung iki ngisuraken. Ha. Wis kono maju wae. Kowe dikampak-kampake ora apa-apa, kena pamer kowe didugang karo Werkudara ora ngrasake lara, tamani kuku Pancanaka ora ngrasake lara. Mangkatos dadi iki, wis tak dawuh. Nyuwun pamit sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Mesem dinten niki sampeyan ajeng kewirangan musuh Senjaki. Lho, apa mentas Meguru Anyar mboten berkais Meguru Anyar? Kula aturi ngetuk-ngetuk kasantosan. Monggo pecah sirahmu, monggo kula aturi mecah sirah kula. Mati dening aku, Buri. Gondodo. Kacariyos Raden Janoko meniku kagungan pusaka pirang-pirang. Kula aturi ngedalaken pusaka. Kaya aja drangap-drangap Setyaki. Ketiban pusakaku sirno mergolayu kula ikhlasaken nyawa kula ikhlas karo patimu mboten ikhlas sebab menapa tibani pusaka curiga jebol dadamu monggo keris kaya ngono nyo mati dening aku nyo sirno mergolayu kula aturi nyobi. Janoko melayu gila karo kowe. Dasare Janoko kejireh lho. Gowo pusaka ditamake ning awakmu ora apa-apa. Kula aturi nyudit nganggo kuku Pancanaka, ora minggu nyudiki gudik kowe. Setan. Wah, deplok dadamu monggo lagi nyobi. Bagus. Ora males ning gawe wirang ngono ki seneng aku. Werkudara tok junjung sikile siji gledhak. Sajae kok le bungah banget. Bunga. Mergo aku iso mirang-mirangke Janaka karo Werkudara ki rasaku seneng. Nggih. Setyaki, wonten dawuh. Wis marem dereng. Lho. Kok durung piye?
Wong kowe iso menang, kowe iso ngece, kowe iso ngino. Lah kok durung marem? Diang perang menika nek dijotos malese ya jotos. Disuduk kau keris, malese suduk kau keris. Nek wing ngongasake gone ampuh ora mati ora loro. Tetep ora gleleng. Bener kowe, heeh. Oh sira mati kok mengkon apa? Meng glelengan tok ora wani bales ki kawula do ngrasani senjaki ra wani jotos karo kakangne. Nek cara aku ya isin. Dadi kowe pengin jotos, pengin. Kembange balekke sik. Mangke menawi kulo pun jotos kok sik engko mengko mengko. Urung rampung kok kon balekke piye? Urung rampung senjaki dereng. Nah, durung rampung kon balekke engko tak ijoli kembang sembojo. Kowe senengane kok werna-werna. Nah terus kowe bareng kulo badhe males. Malesa. Estu. Kose kose kose. Kose aja kersusu. Nek kowe males Janaka, males Perkudara, aku ora trimo kaya adikku sing tak tresnani. Lho lek kok lha terus males piye iki? Sing jotosi Janaka karo Perkudara kok kon males apa? Etungono ning ngantem ping pira mengko dibuke Jatasa Durna. Ora Bu menika guyon. Yai Prabu Kresna iki guyon. Mau terus dijotosi kowe ora entuk saiki bareng jotosi. Wis to, entuk. Ning aja nganti mati. Mboten. Setengah mati entuk. Entuk. Wah, gawe setengah mateng. Anu. Setengah mati. Ah iya, wis tak kandhawuh. Wis kono mangkat to. Ditung Janaka ping pira lin jotos, Werkudara ping pira lin jotos diwareske Durna. Men kowe marem, kowe ndak getun atimu. Wis tak kandhawuh. Teko-teko kok sirah dulungke monggo kula aturi ngrahapi sak sekecanipun. Aja edan Sencaki, ayo wani Jatasa kene merganing patimu. Siji. Monggo kok ditungi yes ben sampean kudu rasa ngerti. Lima. Mundake kok akeh ya ben anakane akeh. Monggo. Wolu. Selawe seket loro 114 ayo waresen kon males waresen mati dereng aku wah urung ditendang kok sirah digathukke monggo ora tring nendang sak rasa rusane pecah dasmu kajengipun pecah mboten nopo-nopo 114 tambah tak hitung 114 tambah 90 273 ngawur yo ben 340 390 850 waresen kon males waresen
250 sah. Lego. Weh, setan tenan kowe. Kowe arep ditendang kok ngendani. Mana aku cemplung jugangan. Menungso ora tataran. Isih nyuwara. Ayo, Gage. Boyongan Ratu Ndorowati. Mung Senopati Ndorowati ora iso ngomong rambu kok arep boyong Ratu Ndorowati. Kang opo? Wah, lek ge. Aduh. Ayo, arep apa? Bandanen Ratu Ndorowati. Ayo, Gage. Tangane bandanen, sikile kerincungan. Ora iso piye-piye kowe? Hmm? Nyepeleke ora. Cara ngguyu setan kowe ah. Perku cara ngguyu ta kowe? Ora. Ora apa mau nang ngemit ditutup ya. Ayo Gage. Bandaran Ratu Ndorowati. Sing tok gugul gul pendhita ya tugu. Aduh. Sing nyuwara. Perku cara do meneng wae. Aku pindahan saka kene. Engko ndak nggo pancakan. Ayo Gage. Gage. Ah, sing nyuwara. Balekke. Wis arep ngopo saiki Gage arep do ngopo aku tak takon. Arep ngendelke bendegawan Durna nyekel aku wae ora iso. Anggepe apa? Apa sing tak ndelke bendegawan Durna karo sapa wae sing arep kok nyekel aku? Ora iso. Nyepel. Nang bendegawan Durna kok ora iso. Koko Prabu menika sampun nganten menika. Konjur itu turu koko Prabu Mandura. Aku malah ketularan istri lagi. Lah teri lenggah. Aku cara. Iya. Aku dipindah sekok kene. Usora ononggon. Aku dipindah toh pada kucara. Aku mak aku pada kucara. Ngatur sekok negara Ndorowati di saya pada kucara. Aku junjungan aku gendongan pada kucara. Aku raiso melaku. Awakku loro kabeh. Mugi semanten. Koko Prabu rak paring dawuh to ingkang badhe dados tumbal menika Nata Ndorowati angka kali Semar. Yo. Monggo Werkudara kalian Janaka tuwin bapa Begawan Durna minglar saking negari ing Ndorowati. Kula kinten badhe budidaya padhasrana sanesipun gandeng
anginipun boyong kalian ingkang rayi sampun gagar wigar tenantu karya tumuli sak mangke kula kinten badhe amboyong dateng Semar Badranaya. Lah terus piye? Kowe karo aku piye yayi? Sira siadhe lampun kakang kudu piye? Kok menapa lenggah teng negari Ndorowati kula nyuwun tulung Ndorowati dipun tenggo. Terus kula ingkang badhe nyaketi karang kadempel. Menawi wonten menapa-menapa kula ingkang badhe mbudidaya milujengaken Semar Badranaya. Sri Bala Dewa Narpati tuwe Nareswara Kresna kalanggung tresnanira marang Dyabanon Cinawi. Bung yo yen pancen kaya menapa kakang manut Koko Prabu kula nyuwun pamit apa ra nganti Setyaki mangke pindah ribeti wis samangke kula piyambak ing badhe budal wonten ing Karang Kadempel. Yo, Si Adi, ngati-ati aja kaya bocah cilik. Nun nggih kula nyuwun pamit kok Prabu. Yo, Kresna, Surtiti ngati-ati duga-duga digawa yo Yayi. Ndara Janaka, Ndara Werkudara, bekti kula nggih den nyaya Semar Ndatompo. Yo Semar Ndatompo. Kanjeng Rama kula ngaturaken bekti kula kunjuk Abimanyu anakku Ndatompo. Kanjeng Rama Kiai Jodipati bekti kula. Yo Abimanyu Ndatompo. Enten apa, Gus? Lah kok Janur Gunung kadingaren sampean rawuh sumengko wonten ing Karang Kadempel. Kakang Semar. Kula Praptaku ning Karang Kadempel munedya nanting marang Kakang Semar. Nanting bab nopo? Ngerti yo. Lamun dina samengko Janaka wis suwita marang Pandhita Anyar Katon ing mapan ana ing negara Ngastina. Peparab Begawan Dewa Wisa. Begawan Dewa Wisa ingkang bakal murungake perang Bruto Yudha Jaya Binangun. Kamangka syarat sranane sarta ruba pepanggil ingkang kudu ndak aturake. Orang lu kejoba mung bandaning Kakang Semar Badranaya. Mula kakang sing gedhe pangapuramu yen to praptaning Janaka ana ing Karang Kadempel sayekti mung bakal mboyong Kakang Semar ana ing negara Ngastina. Yen Kakang Semar bongo mesti bakal tak rampungi. Yen Kakang Semar bangun miturut marang pangreng Janaka, ayo tak kanthi ora sarana bandan. Aja nganti disen-isen dening kawula sak Karang Kadempel Kakang Nayantaka. Anut lakoning Kurawa ingune patine Sang Abimanyu kena ing citra tandya Sang Satyaki magut ngambil sanjata. Nuwun sewu Kanjeng Rama. Menawi paduka Kanjeng Rama badhe ngrudha peksa kalawan Wana Yantaka ingkang putring Tanjung Anom ingkang boten ngelilani. Menapa paduka Kanjeng Rama boten ngemuti dhateng labetanipun Wana Semar ingkang tansah hanggung cinaket dening para Pandhawa. Teka sak mangke namung saking krana dawuhipun Begawan Dewa Wisa Pandhita ing negari Ngastina paduka badhe mentala dhateng Wana Semar Badranaya. Duh Kanjeng Rama, menapa paduka Kanjeng Rama supe dhateng tingkah lampahipun Kurawa ingkang tansah damel srana pejahing tuwin cintrakaning para Pandhawa. Kenging menapa paduka Kanjeng Rama kekalih tasih kerut larut dhateng panglembuking para sata Kurawa Kanjeng Rama. Abimanyu, kowe bayi wingi sore ngerti mau apa? Kabeh kita lakoni kanggo kamukten ing Pandhawa lan kanggo tentreming Pandhawa, mukti lan tentreming kang pundi? Teko paduka ngekrasaken dhateng pejah gesangipun Wana Semar. Menapa inggih boten wonten srana sanesipun pundi wonten? Lamakipun ing atasipun badhe murungaken perang ageng teko dadak mawi bebanten. Bebantenipun Siwana Yantaka kula ingkang boten ngiklasaken. Kanjeng Rama kedugi mboyong Kyai Semar menawi saged nugel jangganipun ingkang putra bocah wingi sore ngerti mapa ganing.
Kalawan wong tua kowe labuh karo Kakang Semar apa mbok anggap wis bener patrapmu perkawis bener lawan mboten badhe kula pasrahaken dhateng panguwasaning Gusti upamiya kula menika wantun kan Kanjeng Rama mongko nyatanipun dening Gusti ngakarya jagat dipun anggap lepat mangke menawi sampun titiwancinipun badhe kula saur mongso kalanipun bocah ngeyel karo wong tua kaya apa aku njaluk tak ajar monggo kula ladosi Kanjeng Rama. Ndai aku ikhlas. Aku lilo. Penyakit to. Arep gedhe cuwur. Gocek wae simbar jajak ora wedi. Ayo, kowe iso mbayang Semar yen to wis gumlundung sirahe Nala Garing. Ngono gedene ora jamak kowe. Aneh-aneh, Gong. Ngopo? Ngopo? Maju le. Mbok kemulan. Angine kaya ngene kon maju-maju werna-werna ora. Ti lakune Werkudara sipat angin mutibamu. Semar Badranaya Wuninga Dyan Abimanyu kendhang kapracundhang nalika semanten sanggan para putra kula loro Gareng Petrus Semar kula Bagong ugi kendhang kapracundhang kontal kaprapal sigra ngeningaken cipta mumbul ngawiyat ical kilar Semar Badranaya. Thank you.
mangus lomyo ngambreng kati karunaning kasuwase yen aning marga memalat kung dosang gondo astratmojo ing kakang mas bi kakang Semar ilang saking Pandulu ical dipun kedepaken karang kadembel katingal suwung. Wah, yen nganti didangu haru Dewa Wisa gurune awake dhewe kepiye dipun aturaken menawi Kyai Semar sampun sirna marga layu ketitik sak mangke sampun boten mampan wonten ing karang kadembel. Yen nganti mengko eneng apa-apa monggo dipun tanggel kakang mas kan ing raying Madukara kemawon kakang mas. Mupang bangaruno ati netraning pukorapo sabtaning kokelo reng kanikoro sakatar om kene dongane engkong ler wuwu sing pini pancok tokeng ayam bono om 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 milahing Semar opo towi gatine dine jelek kita ngabian turun ngarso ulun wah
mlegegeku geksak dulita mel mel. Ulun kula namung badhe nyuwun pengadilan. Krana miturut saking sapangertosan kula ingkang nami Bratayuda menika sampun kinudrat dening panguwasaning dewa. Ingkang sami nglampahi dereng lair kemawon Bratayuda menika sampun cerat dening para Jawa to lha kok menika wonten. Satu giling Brahmana ingkang wantun badhe ambirat kodrating jagat. Mongko dadak nganggo ngagem reruba pepanggil. Pejah gesangipun ingkang abdi pun Semar. Terus kula ajeng nyuwun mriksa. Semar niku napa? Kula niku mung derajate ngaceplik, kula niku mung ponokawan. Lah kok migunani temen urip-uripe Semar kok iso dienggo ganjel? Srana wuruning Bratayuda menapa mboten wonten piyayi satriya Nalendra sanesipun ingkang trep dados Saracana wuruning perang ageng Bratayuda. Latik Semar. Terus kula niku napa sobi kula suwuni prisa? Semar. Saya dikabeh ingkang dumadi ning jagat mau minangka dadi pacobaning para Jawata. Ngerti yo? Lamun sejati nopo ingkang katindake dening pandhita ing mapan negara Ngastina mau mung kinarya Karti Sampiko kabeh mau mung akal ukiling Sidurdana nggone tansah lan kepingin gawe cintrakaning para Pandhawa. Mula srana api-api murungake Bratayuda supaya iso gawe pati ning Nata Ndarawati lan Kita Semar sayekti kabeh mau mung gayuh marang ringking para Pandhawa. Nanging kita kudu nyumurupi yen to sejatine kabeh ingkang lumadyaning jagat kodrating jagat tan bisa diwiradati dening sadengah titah sapa wae Semar. Nggih lajeng kita ingkang kudu duwe kewajiban mangrurah satru murka ingkang sejatine aling-aling wujuding pandhita ingkang suci katus sasutapane nanging sayekti kuwi wujuding angkara murka ingkang bakal gawe geger jagat saisine Semar. Semareka den prayitna samurire seka balik titiyane gandayane trisanya purnama sasi kilar-kilaran ing tengah latar nanging kita aja wujud kaya mengkono. Kita bakal ulun dandani wujud Brahmana supaya tanding sak bobot kalian pandhita ing mapan ana ing negara Ngastina Semar. Sing langit kelap-lapaton lerekin sanging risang mawe gandrung Semar. Kita wis wujud Brahmana tu mulih mudhun ning jagat. Kita ulun paringi peparap begawan asmara santo. Inggih kula nyuwun pamit bu kulun sing ati-ati aja kaya bocah cilik Semar. Kresna Tantulasa hanya kloring mering sang resi Jahnawi Suta ya jagat Dewa Bathara bener apa kang dadi rantamane ngatiku Werkudara kalawan Janaka sawise ngamperake Begawan Durna ana ing Saka Lima lah kok lumarep ana ing Karang Kadempel mesti bakal mbondo lawan Kakang Semar.
anggone bakal didadekake tumbal wuruking Bratayuda jaya binangun saka iku pertikele Begawan Dewawisa ya muga-muga pono kawan bisa dadi srana wuruking Janaka lan Werkudara kene mboyong marang Kyai Nayantaka. Nggih. Saka ngendi? Wah, Prabu. Ngaturaken ketiwasan. Wah, Semar Badranaya binayong wonten negari Ngastina. Kanjeng Rama tuwin Kanjeng Rama Kyai Jodipati Ngamboyong. Pangandhanipun Kanjeng Rama badhe dipun dadosaken tumbal wuruing Bratayuda Jaya Binangun. Larak tenan to. Kaya wong gebuki kasur ta, Tru. Kaya disetel kendange babak. Ayo sike kaya kok ditutuk barang ora. Kowe ngopo? Aku ki mikir bapakmu kowe tate. Nginyen kamapunten, Lur. Abimanyu kula wonten maring adaw. Iki nek ora kowe karo aku golek wong supaya bisa dadi srana mungsuhe pendhita ning nemapan negara Ngastina ora bakal rampung para paduka ya melaku kula dherekaken Kanjeng Prabu. Iki eneng pendhita nggih. Pun terus langsung disuwuni pirsa mawon. Sampeyan sapa menemban? Nami kula Asmara Santo. Lho. Oh, pun boten saniki mawon iki Asmara kakangne Wahyu. Udu kok ora. Niki sing sok nusul nika sing ngefan kali Tatin niki. Aja ngawur to kok ora. Kowe tak sebdake dadi celeng kowe. Ora sak penakmu dhewe, aku Asmara Santo Penemban. Ana dawuhmu apa sinuwun? Menapa kula dipun parengaken nyuwun sak biyantripun Penemban. Kowe butuh tak tulungi, kowe butuh apa? Kula menika nggadahi mengsah. Inamunipun Dewawisa wonten negari Ngastina. Menapa Penemban sagah mejahi mengsah kula? Yen mancen pendhita mau watak angkara budi candala aku ora bakal wegah Petro. Nun. Rene to? Nggih. Pripun? Tak wenehi layang. Nggih. Diaturke Ndara Jembawati. Udu. Lah sapa? Ning Ngastina terus. Menehno karo Begawan Dewawisa. Oh. Isine layang. Penantang, penangsang, penantang. Terus mungkin nek kula diajar ta mriko, mengko kowe matur layang aja dibuka nek aku durung lunga ngono. Oh, nggih. Aman ngono ya, nggih. Wedian ratu iki nek pinter. Niki lho nulis dek kapan lulis? Lha nulis layang ini udah kapan? Wis to, ora usah cerewet.
kurang rasake adem apa adem adem. Terus gecek-gecek nggih. Kudara kaya wis bali sampun meremban ya wis kadhaipun Kakang Yai Arjuna apa dinayu karo Kudara entuk gawe apa ora Koko Prabu ngaturaken cabaring damel nalika suwan wonten negari Ndorowati malah kula dipun wirangaken dening Koko Prabu Ndorowati tumuli kula bablas wonten ing Karang Kadempel namung kemawon Kakang Semar badhe kula bondo ical saking Karang Kadempel. Mbok menawi sampun lenggono dhateng kawontenanipun tumuli ngraga sukma sowan dhateng ayunanipun Gusti. Yen ngono Semar dianggep mati ora apa-apa. Mingkari Ratu Ndorowati angel mijet wae ngranti suwe banyu sinaring. Kula nuwun, kula ingkang sowan. Betul. Nggih. Ngopo suwane Ngestina? Ngaturaken Nawala. Punjuk sinuwun Prabu Duryudana. Nawala saka sapa? Kula trimaos piyambak namung sakderengipun kula nyuwun pamit. Gusti iki tak wacane dhisik. Nek wis tak waca, kowe tak keparengake lunga. Niki wau dawuhipun pepundhen kula sadurunge diwaca kula ajeng lunga riyin mengki ndak kula sing dadi sasaran. Sampun cekap semanten natur kula matur sembah nuwun nyuwun pamit tambah pangestu sing ati-ati. Nggih. Lho. Ndara Werkudara? Iya. Kok teng mriki? Wah, rasa cerewet ora ngerti. Buatur ngertimu apa? Ya wis. Wah, setan. Malah ngece. Diwaos nggih, diwaos nawalane diwaos. Bobo berban. Ana dawuh mopo? Nawala tapastanipun nalindring Ndorowati. Nantang dateng jengandika Begawan Dewa Wisa. Menawi saestu badhe kepengin bondo nalindring Ndorowati. Dipun tenggo wonten sak jawining rangkah Praja Ngastina abenajeng mengsah nata Ndorowati perang tanding we lah nyepeleke karo Dewa Wisa. Bon. Wis diwaca, kula kadhan kula delok pun diwaos. Sinten Durdana terus duka. Layang benantang saking Koko Prabu Ndorowati, Bapak Penemban. Sing ngomong ngono sapa? Ya nganu, anu sinapa sinten Prabu Durdana. Terus Gompun Godan kok medeni suwe-suwe. Ya wis yo, ya engko dilengkes nggih. Aku Kresna, pancen kepara nyapa. Nanging ora aku sing tumandang. Lho, sapa? Wong Kurawa ngurung jago, aku ya ngurung jago. Kaya ngapa jagomu? Musik.
padha tuane. Ya, pendhita gleleng. Oke, ya. Kedune nganggo serbet nggo sekak. Aduh. Ngrasi ngapak-ngapake kok le sambat kaya. Gong. Ini ora dipresake. Tatu ya le. Ora e. Wo. Ora kena jak golek dik. Dewa Wisa, iki sapa? Aku Asmara Santa. Kowe ingkang bakal murungake Bratayuda ya apa ora? Ayo. Aku ingkang tansah gegeki lawan Bratayuda. Bratayuda kudu dadi. Kuwi perang suci ora kena ora dadi mergo jroning Bratayuda bakal kisah sing angkara murka. Kowe sing tak nggo ganjel Bratayuda. Sing kiwa gedene ra jamak-jamak. Ngantem ra iku nganti rasane lara. Iki tapak budal. Ayo, ngapakmu kapan? Kowe kudu mati, kowe sing mati babar sadatining wujud. Asmara Santa babar iku Semar Badranaya. Dewa Wisa babar Pandya Betari Durga. Semar lah rak tenan to jumbuh ngendikaning Sang Hyang Asih Prana ya Sang Hyang padha wenang telu kene sing padha ngadani bersih telaga nganti ganggu gawe ayo saiki tak ulungake tanganku loro bandanen Maido apa ora kok saiki? Kowe maido karo cape kadangmu Ndorowati. Yen to pendhita ing mapan negara Ngastina mau mung panggaweane Kurawa. Ngapa itu? Wedi ya. Mulane rasa ngelucu. Wes. Ditutuke sesuk bengi aja kuwatir wektune jek akeh jek dawa. Percaya ora karo aku? Nggih, kula pitados. Kowe luput tumrapun Kakang, luput karo Kakang Semar. Nggih. Perkudara rumasane kleru ora? Yo, kleru. Mula sesuk iki arep swita karo sapa-sapa ki tarenipun Kakang. Sesuk iki arep kowe purwita karo sapa wae kuwi tarena karo wong tuwa. Kakang Kresna kae aku arep pengin suwita karo kae ngelmune piye takono karo aku dhisik to ora kok jusak gleme dhewe nggih kula lepat ayo bali ngestaken dawuh Werkudara yo bali ning kasatriyan yo ngestoke dawuh yen ketemu karo Semar aja lali kowe nyuwuna pangapura yo ngestoke dawuh Wonten dawuh sinun. Napa sing digadhang ora kelakon? Rekake api-api gawe pendhita kedadosan saking Pandya Betari Durga. Supaya Pandhawa dadi siji ning Ngastina, nek Pandhawa teng Ngastina gampang gone gawe pati ning Pandhawa.
ning nyatane kadenangan Ratu Dorowati. Ribun iman ampiak awur-awur mawon nggih. Warga Doro, ayo bali neng Ngastina. Jagat tuk mungo-mungo paneng sapu caing bukir marbak bangsu mirat neng soroteng surya mikolan gunung-gunung